Halo? Halo, assalamualaikum mas. Ya, kenapa dek? Jawaban cek tau salamku, dosa gak jawab salamku. Oh iya lali, waalaikumsalam. Kenapa dong dek, kayak penting. Kenapa oh, kok pirang-pirang gitu sama nganuk kabar? Kok yang gak dibalas, kok cara dijawab, VN dan DR? Bukannya gak anuk kabar dek, ngene lho. Alah, apa wis bosen karo aku? Orang ngono dek. Apa wis ono sing liyane ta? Ngaku oh, lek orang aku tak ruwes lambemu. Bayu, aja kereng-kereng ta mbek aku, Dek. Engko ayune ilang lho. Alah rasa rayu-rayu, lek anjene sono dhek ora sono aku. Dhek yo dhek, mbek aku yo aku. Alah kok ngono sih? Aja ngono ta. Bah wis. Ngene lho, tak critani. Sebenere pirang-pirang dina iki aku jarang ngekei kabar mergo aku kerja. Budal isuk mulai bengi dek. Lek wis teko omah kesel dadine enggak sempat aku ngabari sepurane dek. Lagian yo aku yo kerja yo demi kowe ben supaya uripmu mulya. Entar aja cuy. Dadine ngono ta sepurane mas. Ya dek enggak popo. Aku ngono cek iso mengalahkan sampean kok. Oh, tadi selama iki aku mau anggap barang. Ora ngono dek maksudku. Tak kira nih awakmu lanang api-api tibake padha karo liyane. Tapi dek, alah aku enggak mau tahu. Mending saiki putus ae. Wis enggak usah hubungi aku maneh. Enggak usah kontak maneh, anggap enak dhewe iki wis los. Aja ngono dek. Dek. Loh. Halo dek. Lur, apa dong? Walah, Lur, dek emang kok pas aku banter-banter. Udah tangis hati, saiki wes roto terang. Masih yo ise kadang kelingan. Gue lah drengenge. Karena cepat jalan aku tak ada jalan. Tujuh lalu yang kita lakukan. Dia nak Lagi ngasuh orang.